Iki pasanganmu. Oh. Dadi jemben awakmu iso dekat terus. Iya. Ku kanca kan kurang piye to? Iya. Sampeyan dadi pasangan Sarukan sapa Mbak Wi? Sama Rini. Anu Preti Sinta. Preti Sinta. Nyanyi India, maca India. Enten gombel lelekan, Pak. Anu sing apik ta. Nah, nggih. Kita mikir ingat ora apa? Ora apa-apa, lha iki lap sikil biasa, Dek. Ampun enten, Pak niki. Sampun nggih. Nggih, sampean dadi Sarukan kudu maca India. Kanggone dhewe. Nah, oh ya ya. Drama India. India no. Ah. Iya. Wah. Kayak Raja Salman. Sik to, iki Sarukan apa ape umroh? Ditalen iket. Lah, alah ganteng, enak, kintang nak kintang. Gantengnya, Danding, terus. Gantengnya. Sebentar, mata saya tak peliaknya. Mata kok tak pliyeknya ya. Terus. Ibarat iki pasanganmu. Iya. Wis Sarukan iki Preti. Maturun itu. Oke. Iya. Aku dadi bapake sing wedok. Oke. Ben awakmu iso dekat. Oke, nyanyi sik. Ngomong India terus nyanyi sing wedok Melayu, alon-alon kaya di film. Slow motion. Sarukan. Oh, tak kira sahur ngono. Aku mati. Oh, pagak kuwi ya. Sahure wis rampung kok cek geger Ratap. sahur. Mbak Es Preti Sinta juga jawab nanti ya. Ya, oke. Oke, yuk ngomong. Kowe iki nyanyi polotu. Aku nyanyi piye? Rindunya Asik. hatiku padamu kasih, rindunya hatiku sudah Kok kaya cacat ngene. Cacat gudul mono. Kok cacat. Aku elendan golek sing normal. Mlakune ngene. Slow motion. Slow motion. Slow motion ya sing apik ngono kok terus. Ra tau Ya ndelok. ben India obo kok. kok. Ra tau ndelok TV. Wangel totonane komat iki wangel. Angel iki. Engko bener dhewe. rindunya. Lho ya ra. Diku, Mbak Preti. ngene rong dina tak warai ndekno omahku nginep dadi engko mlaku lak iso slow motion. Iki mbok kon nginep nggonmu. Dadi Dadi piye? dadi cangkem to, Tuh. Pengen pekor, Mbak. Ya. India ki aja ngono. Lah terus Makanya gimana? Contoh-contoh to, wedok. Contohnya. Wedok. Rindunya hatiku. Lah ngono lho, kayak ngono kuwi penting. Pada Wih, aku mbayangno wis ganti-ganti kayak esek. Dek. Ya. Dek, aja lali ya. Siap? Siap, ya. 1, 2, 3. Action. rindunya hatiku padamu kasih. Waduh, kecer sitok. Apa sing kecer? Wah, engko gak tak kei we. Tak pangan omah. Kowe kaya nemu buah. Jane apa lho? Pola kok dirok ngono. Ayo, bar, sing Tuh. mesra, Mbak, sing mesra. Tuh kok mesra. Ya senembang Jawa, nembang Jawa. Apa ya kowe? Wong ayu. Lah kowe iso ngono kok. Contoh Aku lagu kuwi lali. omonganmu ki tak anu nyatakno ning kene lho. Kowe ning jero wis ngomong kalau Aku nak lagu ngono iki lali, nak lagu sing anyar-anyar eling kabeh. Pamane Oke. apa? Contohnya Sing apa? Mbak Ova saged, Mas Komet saged. Upama kuwi lho, aku ra Iya, anyar, Pak. wedi dosa. Asik baru ini. Bendina Asik. ngalani rende. Oh, cangkem Kok iso yo ya? keren. Upama ya. Oh iya nek upama ora apa-apa. Lah iya. Aja kenyataan. Heeh. Contohnya piye dah sing mesra? Kemau lho. Wong ayu. Kuwi kuncine apa dah? C. Cem. Wong ayu. Slira. Piye Pak? Lali aku, Pak. Lali Tresnamu. kinar. Tresnamu kinar ku tombo. Wah
Nggih Bu, nggih banter e Bu. Cok karo guyu kok wok piye. Wong ayu. Sae guyu. Kakak, ora. Hei. Siluman Gonggo. Wah, Suneo. Apa de beta? Ya. Wong ayu tresnamu kinarya tembok susajro Welek. ning paten. Terus, apa sao? Kuwi tembak apa bumbung? Ya piye? Kowe anu acting dadekno lagu sisan. Ono. Sing anu lintang asmara, Mas. Oke, Betul berarti gak, iki. Wis to kowe lip sync. Oke. Oh, lip sync ya. Satu lagu sayang, kita duet bersama yuk. Iya sayangku. Bintang. Wah. Jere meng karo aku yo ngono iki. Sing bener endi to? Lah mbah saiki sampean harus Enggak ya nak bar anu imsak kowe ngono. Kok bawa balik imsak ae. manggep ijazah. Pak, komet kalau Pak Terus, Dodok, dalam. anu, tim kreatif kenake sing telu ki digawani apa? Anu sing oh ngoten. Mungkin apa ki wong telu bertiga ki digawani apa? Oke. Iya, nggih. dianggap radio yuk. Iya. Dianggap radionya. Gus Sing Dodi Dodi. bernuansa klasik. Ayo aku lasik no. Ah, Ayo Mas Tris. Iya nek jane tikar ki. Ya iki lho gelaran ngeten. Dan jenengan gelaran nggih. Jenengan sing nyanyi ta? Gelaran ani beton niku niki anu lha sing niki jangan derek kula teng pundi ngoten. Lah enggak gak gocek iki. Lah iki gocelan apa penake? Gocelan Kuwi dicarikan tim kreatif. Heeh. Kula gocelan apa? Headset. Ya. Tuwilik ya aku. Riku Indra. Oke, spesial warga Mbambe. Jaketnya dikompakkan jaketnya, geraknya. Pak Komet, Pak Dodok mungkin bisa dipandu. Dah, goreng anu joget kawak. Berarti manut samane Mas Dodo. Ayo. Aduh. Ayo, coba ayo tambal ban Mas Res, yuk. Coba, kayak ngapa? Isin jane. Bayar zakat ya.